ya ono kae. Wes. Lah ngapa? Lho lek lu lumayan lek lumayan. Iki jenenge apa, Pak? Ngomong sik iki apa sik to? Wayah marai Riko ngono. Iki mbrote nang Pari Jos iki Mas, iki Pari Klepe lho. Sik ben gendut tenan rata yo gendut. Mas. Oh, dung-dung intlip ora kudu amblos, Mas. Mas. Mileo pakan rene sing pojok lor. Ono yakule. Jahit lah tenan to pojok lor tenan lah ya to. Encen diraroi kudune wae. Nek ora pojok lor ngono ki wah jan ra marem wae iki. Delalah to lho, iwake pinteran iki Mas, punya insting iki kan tuh Mas. Tapi udah ngumpul kono kabeh ya Pak ya. Oh, pancurane kuwi ya. Tugel gratel ya Mas. Wah berarti ya sauntara ra haup sik kuwi. Nggih to Pak, nak mung mriki paling sepiro wae. Kena tak goleki kanune lek lho lek. Ra ngerti aku ki lek endi kambanganku. Oh, tak kira kenganu Pari tiwas ra tak seblak bianter e. Tok ra ngerti lho lek. Lho Mas iki Mas, lumayan Mas iki. Oh alah. Tak ingar-ingar endi kambanganku Mas. Hajar dulu Lek. Wah, biar dibagi susu MBG langsung strek lho. Wah. Nyantol Lek, tenang kalem Lek. Wah, jan.
Jan kudu sabar. Nek entuk kemeripik sampean iki le. Wah. Ngece nek entuk sampean iki. Oh, ini Mas. Selamat pagi suasana hari ini, Mas. Ini redup. Panas ndak, mendung ataupun hujan ya sama sekali ndak. Wah, langsung pamer Mas nah ento iki Mas terencen ngono kuwi Mas. Sengaja ya Pak. Ini para sesepuh master-master ini Mas. Si penunggu pari klub sini juga ini. Wah, sip. Untuk hari ini meriah Mas lho. Kayak ya undul-undul Mas nggonku tapi urung kena-kena Mas. Kok urung kena le. Waduh ra kena ya Lek. Wah. Ra apa Mas, lanjut. Ra kena cangkem pisan. Lho, iki master e. Wah, malah nyengkrek, Pak. Wah. Ah, nggih. Saking akeh iwake iki Mas, karo ya saking pintere le mancing, master-master iki Mas ale. Malah sengkrek. Wah, wis. Jaring. Enggak. Ah, iki mulai. Ajar dulu lek. Wah, ora sida yatim piatu lek. Wah, glu iki Mas. Wulu iwake. Wulu le. Wah, aja ditampek-tampeke rene to lek iwake. Wah. Ora sida yatim piatu. Oh, iki meripik ta Mas kancaku iki nak. Entuk kemeripik omongane. Mas. Entuk pira, Lek? Mansur S. Tidak sebut nama Mas. Maaf. Pokoknya wis dapat ngono. Entuk. Monggo mrene ya Mas. Sip kene spote. Wah arep diserbu wong sak batalion we. Turah iwake, turah gas. Langsung dua Mas glu. Iki to langsung dua wah iki jan saking akeh iwake tenan iki master e glu. Wah jan mantap iki glu. Wah wis repot mancing sisean karo master kene ra diumani wis jan ora kemripik banget lho Lek terus anak bareng nggahke terus kemripik omonge udut meneh wah Jon biasa Mas sudah terdengar suara dan masih banyak yang mancing Mas. Untuk hari ini kita ajukan sekian dulu. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik-baik balasan Tuhan. Simpulannya haup Mas, walaupun jarang-jarang tapi agal-agal Mas, lumayan ora kebangetan. Kurang lebihnya mohon maaf, kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time.